nangis. Iya. Parian rumiyin. Parian kong, parian. Mboten nyangkung. Parian kong, parian. Anu Kakung yuswane sampun pinten nggih? Yuswane sampun pinten? Yuswanipun pinten ya Kakung? Yuswanipun. Putrane. Yuswa. Nggih. 8 dasa Kang. Wah, alhamdulillah 8 dasa Kang. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Nggih, nggih. Nggih. Oh, putra njenengan ingkang setri. Nggih. Nggih. Oh, nika putu. Lah nggih nggih. Jenengan wau sampun 150 Kang. Mangsa aku kok. Oh nggih Kang, nggih Kang. Terus sembahane yang Kakung. Anu sehat karo nggih. Nggih. Tansah sehat nggih Kang nggih. Nggih. Beksa melih nggih Kang. Beksane. Nggih. Niki ayu napa elek Kang? Ayu mboten. Ayu napa elek? Lah wong setri ya ayu. Oh ayu. Kandane. Oh nggih. Parian. Pak esih mudeng wong ayu. Nano. Es pasah bulane batu. Iya. Senajan bisa jalali aku. Iya. Kajenge mboten sayah Kang dadi mandek mondak-mandek ngoten. Heeh, nembe saged cari. Oh, alah. Nggih. Nggih. Parikan Bapak. Parikan. Panjenengan. Aku? Iya. Mikul suket dientul entul timbang mumet ayo bali kumpul. Bapak-bapak saya ini nyuwun parian. Oh, parian. Bapak-bapak. Nggih. Pangapunten yang kula tinggal sekedhik. Oh, nggih. Nggih. Nyuwun parian pun Bapak monggo. Nanu. Yen ra kowe aku. Iya, pinter. Kok keluarga saking pundi menika sampun kondur? Ampun kesesah kondur mengke kula sik nonton. Saking Solo. Nggih, derekne sugeng kondur. Betek-beteke sedulur tebih nggih. Sampun kersa tindak wonten mriki. Heeh, kenipun tas syukuran Pak Polo. Iya. Apa lo? Kamu cinta ya karo aku. Nek ndi kok nututi aku. Wis ora sesuk. Tak cedak iki. Love you. Apa nyurung aku? Loh. Ha iki ora tak semring iki lha kok. Nyurung neh. Loh. Ayo parian yo. Iki bapak. Parian. Nggih. Sebelahipun monggo. Eyang napa bapak nika? Nanu. Monggo parian, Pak. Apa nderek? Ha. Sek nika. Nanu. Boten. Kaya arep njaluk sinten kok neh ketok kakunge jajake emoh kabeh.
kato ireng klambi yo ireng sandale capit kacamata. Iya seneng aku yo seneng rande duit ninggal tokono. Lah dek cakep banget mon. Ngopo yo gaul kak yo. Ora popo parikan sak kato ireng. Matur nggih Pak nggih. Piye mau adekane? Kato ireng klambi yo ireng. Heeh terus. Sandal jejet yo kacamata. Terus. Aku seneng kok yo seneng. Ora dedet ora popo. Orang dedet apa-apa. Orang dedet ngalio kono maksudnya ngono ya. Ya. Tapi blerak disam wis tau wis tau. Oh wis tau. Ya. Karang Pandian. Oh wis tau mau wis metu wis metu. Oh, atus. Wis tau nggih. Ya. Nanti wis sauni-uni wis kan. Ya. Tembok. Wis jane mongke ya wis tembok mau. Nyangking ember. Kiwo kok karo wedhus. Nyangking ember karo wedhus. Nyangking ember karo wedhus. Terus? Nyangking ember kiwo tengen lungguh jejer to.